Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Saintia Hanung saking kelas 12 OTKP setunggal nomor absen 7. Saiki kula badhe njlentrehake babagan tembang gambuh. Pangerten tembang gambuh. Gambuh iku tambuh, embuh, gambuh, jumbuh lan tembung kang awanda mbuh. Patokan tembang gambuh. Patokane yaiku wonten guru gatra, gangsal, guru wilangan, 7, 12, 12, 8 lan 8. Guru lagune u, i, u lan o. Watak tembang gambuh iku sepeketing kakulawargan utawa akrab sumadulur lan cocok nganggo bab-bab kang asipat paseduluran, piwulang, pitutur lan kekarepan. Saiki kula badhe nembang gambuh. Ana ing donya iku kudu njagani tingkah lan laku, ngati lumaku ana donya iki, miturut kang ana kawruh, supaya ora cilaka. Cekap semanten atur kula menawi wonten kelepatan kula njaluk pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.